Dek, seni iki wis dadi ladangku. Apa sing wis tak tandur? Aja nganti mati ya. Thank you.
Bu. Ibu. Napa tanduk? Ana apa? Kula pengen dados penari, Bu. Neruske cita-citane Bapak. Kok kowe kira sah dadi penari to, Nduk? Dok, ibu rawes ngomong toh, kue kue rasa jadi penari. Nggih bu, tapi kue kue anak ibu siji-siji ne. Ibu rawes pengen ana apa-apa sing kedadian ning awakmu. Bu, aku ki pengen nerus ke cita-citane bapak bu gawe sanggar. Bapak ki wes pesen karo aku. Aku kudu mana? Kue ra yo ngerti toh, apa sing kedadian karo bapakmu? Ibu ora pengen kedadian kue kena ning awakmu. Sing wes ki yo wes toh bu. Ibu gak ilang sih dia mungkin bapak. Lek apa saya masih tandur kau jangan nanti mati. Bu, pokoknya aku tetap pengen jadi penari, Bu. Manut karo ibu ya, Nduk. Apa sing wis tak tandur? Aja nganti mati ya.